Misalnya ana sahabat sugih, takokane pundi? Yasaluna kamadza yunfikun. Nabi kula niku sugih. Dhuwit kula tak kekno sinten. Saiki ora ngarah wong sugih ngaku sugih. Lho sahabat kok takok mlete lho, sing sugih takok yasaluna kamadza yunfikun. Kanjeng Nabi kula niku sugih. Tak kekno sinten dhuwit kula. Jare Kanjeng Nabi ya kekno keluargamu, kekno ngene-ngene. Wonten malih Tolkhan sahabat sugih. Duwe kebun kurma paling apik. Baru ngoten ayat lantana alul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun. Langsung disedekah. Engko sing pakar astronomi, pakar falak, pakar perbintangan takok Nabi yasalunaka anil ahillah. Engko sing wong wedok ngalami khaid yasalunaka anil mahid. Saiki ora wong sowan kiai ini ben sugih, ben utange iso kesaur. Wong kiai ini dia diutang ora iso nyaur. Kula anggere takoki tiyang nggih ngoten, sepundi Gus utang kula kathah iso nyaur. Aku lah ora iso nyaur utangku, cek kurang ae padha. Lah sepundi Gus supaya kula sugih? Lah aku dhewe ora sugih. Lah wong sing sowan nggo mobil yo donga sugih. Lho kiai ini sudah motor ra duwe kok tetep ngekek ijazah. Mestine kiai ini sing ijazah sing sowan iku. Nek urusan sugih pinter sampean, sampean rene nggo mobil, aku terima sepeda motor tuh. Nak carane tahajud pinter kula, kula kiai. Tapi nak carane golek dhuwit pinter jeneng. Jadi jenengan ngijazahi kula carane golek dhuwit, sampean tak ijazahi urusan tahajud. Niku barter jeneng. Ora, tetep ora duwe dhuwit kok ngijazahi wong sing luwih duwe dhuwit. Waktu gale kok ning pondok Joko tuwa ngijazahi dunya mahabbah. Ndekne dhewe nganti Joko tuwa iku ora payu. Tetep ae ngedar donga napa? Mahabbah. Pengasihan dhewe. Iku karepe iku piye? Tunggale dukun tombok ngoten. Ndekne dhewe ora sugih disuwani gula 5 kilo seneng kok nebak nomor. Lah nek nomere dhewe ditomboki dhewe. Wong hadiahe 2 miliar. Zaman SD SB niku sak miliar. Ono dukun-dukun sing omahe riyad kok dipercaya. Lah nek ndekne roh nomere dhewe rak ditomboki napa? Ini penting kalau aturaken ya. Jadi semenjak ngaji niki sampean mulai berpikir gimana bisa menyumbang Islam dimulai dari bentuk zuriatan apa? Thayyibah. Ini dimulai dari al-mu'minul qawiyyu khairun wa ahabbu ilallah minal mu'minid dhaif. Iku dawuhe Kanjeng Nabi ya. Al-mu'minul qawiyyu khairun wa ahabbu ilallah minal mu'minid dhaif. Orang mukmin yang kuat, kuat tuh bisa kuat secara visi, secara fisik, secara intelektual, kuat secara visioner, itu khairun wa ahabbu ilallah. Karena kena didu. Orang mukmin yang kuat secara visi, secara intelektual, secara materi kena didu. Kena didu mbek wong dolim sing kuat juga. Aja sampai kowe dadi wong mukmin ha. Oh. Duka nderek niki takoki, milih presiden sapa ora iso nentokno. Kita harus pakai ketentuan tadi sing menurut sampeyan mendekati dengan kriteria keislaman. Ya keislaman cara sampeyan. Ya Islam macam-macam to bentuke, stabilitas nasional ya Islam. Jilbaban ya Islam, kok ngukure jilbab tok, ya ora adil. Wong Islam ora bakal jilbab tok. Urusan kekuatan Islam iku ora jilbab tok, ya ora adil. Urusan jilbab kok gegere gak ora karuan. Jenenge mendiskreditkan ya cara kula ya ora adil. Pro rakyat itu ya Islami, wong termasuk Islam itu ya nyarano itamun fi yaumin dimas. Paham nggih mun kula terusaken nggih sing menyangkut yaumanat kulla unasim bi imamihim niki sing menyangkut niki ganti bakasan nggih niki iki rodok santai nggih niki urusan akhirat. Ayat ini yang kemudian dipakai dalil para ahli thariqah, para tokoh syariat untuk supaya punya sanad. Nggih kula baleni malih nggih. Ayat ini dipakai dalil para mursyid, para ulama, rata-rata itu disebut sanad. Ya disebut napa? Sanad. Utawa silsilah ya. Sebab niku semua thariqah muktabarah, semua pondok sing salaf niku mesti gadah sanad. Nggih kados kula saking bapak kula dugi Mbah Dullah, Mbah Arwani ngantos Mbah Munawir ngantos Kanjeng Nabi misalnya sanad Quran kula. Misalnya sanad kitab kula nggih kula tok Ki Maimun, Mbah Zubair, terus Mbah Fakih Mas Kumambang, terus dugi Mbah Mahfud Termas, dugi Sayyid sinten sing aran Yana niku Abi Bakar napa? Sato, terus muridnya sinten Sayyid Zaidi Dahlan misalnya. Ya sampai ke Kanjeng Nabi itu. Dalam thariqah juga gitu, semua mursyid juga punya sanad sampai Syekh Hasan Asadali apa sampai Abdul Qadir Al-Jilani atau sampai Syekh Bahauddin sinten An-Naqsyabandi. Sampai ada pepatah man ta'allama bila syekhin fasyaikhuhu napa? Setan. Orang yang belajar tanpa guru maka gurunya setan. Niki nggih penting nggih. Memang kesalahan intelektual kampus itu tidak mempedulikan guru tanpa sanad, hanya mengandalkan buku. Itu untuk konteks keislaman itu tidak benar. Kecuali kalau ilmu sains murni ya, kayak kedokteran, kayak astronomi itu tidak apa-apa. Tapi kalau konteks keislaman itu tidak bisa, harus dengan guru. Karena kalau konteks keislaman pakai buku, sekarang itu era global. Era global itu ada Islamic Studies, kajian apa? Islam. Di Barat tuh banyak profesor Katolik tapi ahli Islam. Di Eropa banyak pakar keislaman tapi non Muslim karena sekarang sudah Islamic Studies, jadi Islam dianggap kajian. Sama seperti kita juga tahu Bible, tahu Barnabas. Kalau piyambak nggih sering maca Bible, maca Barnabas, saya juga sering maca buku-buku napa non Quran gitu. Tapi kan kita sebagai studies, sebagai perbandingan, sebagai kajian. Ini ulama dulu juga sering baca Injil. Ulama-ulama top ya baca Injil. Karena mereka adalah akademisi, apa? Akademisi. Sama, sekarang tokoh-tokoh pendeta juga baca Quran, baca terjemahan apa? Quran. Sampai teng McGill, teng Kanada wonten jeneng Islamic Studies. Di situ yang sekolah ya biasa mengkaji Quran, wonge ya ora salat. Karena sudah kajian apa? Islam. Jadi teng Barat itu biasa, profesor Islam, maksudnya profesor tentang Islam, ora kok agamanya apa? Lho nggih, itu kalau sekarang di era akademik, ya kula biasa seminar kalian rektor napa Kristen. Dia rektor di Universitas Kristen seminar. Nggih biasa tanya jawab urusan Quran. Ya apal deh. Sama seperti kita juga baca Barnabas, baca Injil ya sama, karena sudah menjadi kaji. Nah, kalau tentang keislaman itu sampean percaya tulisan-tulisan buku, marawan tulisan ini ditulis oleh mereka yang tidak punya tanggung jawab terhadap napa? Islam. Padahal mereka meyakinkan ketika ngomong tentang napa? Islam. Nah sekarang yang setengah banyak keblinger kan gitu, banyak mahasiswa muda yang belajar Islam di kampus. Kemudian rujukan mereka adalah buku-buku yang dikarang oleh profesor keislaman, bukan profesor Islam, profesor keislaman. Tanya terus ada wacana bahwa Nabi di Medina itu sebagai pemimpin negara, sehingga Medina dianggap negara Islam. Lah berat. Nah, keyakinan ulama, Nabi itu tidak pernah menjadi pemimpin negara. Nabi itu ya pemimpin agama. Beliau di dunia, maka beliau juga memanage urusan apa? Dunia, urusan negara. Tapi beliau tidak pernah berstatus sebagai pemimpin negara. Loh, itu beda sekali. Contohnya begini, beda sekali itu. Negara paling apapun itu tidak akan menjadikan sholat 5 waktu sebagai kewajiban negara. Yang menjadikan sholat 5 waktu sebagai kewajiban hanya khas agama. Ini hanya khas apa? Agama. Sementara Nabi mewajibkan sholat 5 waktu. Bahkan Nabi mewajibkan secara jamaah. Sampai Nabi sering ngendikan, orang-orang yang tidak jamaah mau saya bakar. Tapi karena anak-anak ini belajar Islam di kampus, yang mereka dengar malah versi begini. Nabi adalah tokoh agama yang toleransi. Di Madinah bertetangga dengan Yahudi Nasrani. Dan Nabi berhubungan secara baik. Dia tahu gak? Sama anak sering berhubung mesti khasnya mereka nak nyifati Nabi itu apa? Toleransi. Cara bertetangga dengan orang Yahudi, orang Nasrani. Tapi kalau versi ulama, ya sama. Memang secara sejarah Nabi di Madinah itu di tonggo Yahudi, di tonggo Nasrani. Tapi versi tiang ulama mesti ngeten. Nabi sering berdiskusi dengan Yahudi Nasrani tentang kebenaran kitab-kitab samawi. Mana yang masih asli, mana yang sudah yuharrifunal kalima am mawadi, yang sudah ditahrif, yang sudah dirubah. Tapi kalau pandangannya Islamic Studies enggak. Nabi bagi kekuasaan dengan non-muslim di Medina, sehingga ada area muslim, ada area non-muslim. Itu beda sekali cara pandang apa? Beda sekali. Sehingga akibat dari itu adalah jebolan kampus rata-rata cenderung sekulerisme. Berpaham apa? Sekulerannya melihat agama hubungannya dengan non-muslim saja. Santri cenderung pasif. Kancanan ora padha santrine angel ra karuan. Akhirnya padha ra bener ya, kalau sudah begitu padha ra bener. Karena apa itu tadi, belajarnya tanpa nopo? Pokoknya dia baca buku, dianggap itu rasional, dianggap itu menggairahkan, menarik, diikuti. Sebab itu penting ya ندعو كل أناس بإمامهم. Mulane kula sawi niku ngendikane ulama-ulama niku, maka فطوبى لأهل الحديث. Ini satu napa? Ini satu penghormatan bagi ahli hadis. Karena إمامهم adalah Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam. Maka yang paling bejo niku ahli hadis. Mergo imami ahli hadis, genge ketuane langsung Kanjeng Nabi Shallallahu alaihi wasallam. Nak jare kula, yo wong Quran Allah. Nah, cara nuruti cangkem elek malah bejo kula. Lah, Quran sing ngendikan sinten? Allah. Lah, nek kula apal Quran, apal hadis, berarti pun imame bener langsung Allah kalian sinten? Rasulullah. Jadi mun tek mun apa? Mun tek. Niki penting. Lho, kula niku pas umroh. Niku teng Raudhah niku cita-cita kula mesti tunggal, kepengen sinau hadis. Kesampean. Karena kalau menurut Wahabi itu kitab Bukhari kan, jadi Wahabi itu yang anti kan sama kayak manakib, kayak kitab-kitab jimat kan gak seneng. Tapi kalau Bukhari kan gak dilarang, karena Bukhari itu menurut mereka juga kitab nopo? Sahih. Niku kula sinau Bukhari. Karena sanad itu penting. Ya يوم ندعو كل أناس بإمامهم. Ya, contoh sanad penting misalnya ngeten nggih, niki misalnya nggih. أشهد أن لا إله إلا الله. Kita secara naluri itu arti kita sama. Ora ono pangeran kecuali Allah. Yang berhak disembah hanya Allah. Terus kita punya sanad bahwa saat muni إلا الله itu tangan مسبحته itu dilepas. Kalau kita orang-orang Sunni, ya, orang-orang Sunni, ya, kados kula, ya. Kula ora masalah ngoten niku kan anut Sunni ya, sebetulnya. Cuma dalam konteks Indonesia Sunni itu kan NU, anggap anut NU atau anut. Wong cara kula niku teng Indonesia niku sing perlu didongakno niku pokoke NU, Muhammadiyah, Nahdlatul Wathon. Niku kelompok besar yang harus kita hormati. Meskipun kita tidak anti yang kelompok lain, tapi yang besar harus kita hormati. Karena السواد الأعظم kelompok besar. Mulane kula nu secara pribadi kadang beda dengan NU, dengan Muhammadiyah, tapi yang sering saya doakan tuh NU, Muhammadiyah atau Nahdlatul Wathon. Pokoknya yang kelompok besar. Kelompok besar ini penting untuk menjaga keseragaman apa? Masa. Kowe nak nuruti kelompok-kelompok cilik senajan to bener ku aneh-aneh. Misalnya kayak An-Nazir, An-Nazir itu mungkin bener, mergo duwe dalil. Misalnya Nabi ku rambutnya dipilok. Nah, tapi wong sampai jamaah milok rambut barang ngono maksudnya. Artinya mungkin secara benar, memang Nabi itu rambutnya kan apa? Dipilok. Sehingga jamaah Nazir, Pak, rambutnya apa? Dipilok. Nabi miloke kan ahmar, mulai jamaah Nazir miloke apa? Tapi masalahnya dalam konteks Indonesia, sing milok rambut itu penyanyi rock gitu. Masalah dalam konteks Indonesia itu, sing seneng milok itu jamaah sholat atau jamaah rock? Ya, sampai nak ngaji riwayat-riwayat kan di Nabi rambutnya rak napa? Disemir to kira. Sakjane ini mboten disemir permanen ini mboten. Dulu itu kalau mau perang, niku rak wong-wong tuwek rak rambutnya pun putih, Pak. Pun napa? Putih. Lah, nek ketok putih, alah, wong tuwek dijengkangno ora wis kenek. Paham ya? Akhirnya ora ono wibawane, ben ra ketara tuweke kenapa? Nyemir terus secara ora kok nyemir gaya-gayanan kok penyanyi rock lu. Niku sami kalian sejarahnya nyabu, ngefly. Riyen wong kafir nak ape perang niku ngefly riyen. Wong nak mabuk rak kendel. Wong Islam ora mabuk ora pati kentut. Mulane riyen arak nak dihalalno. Dina ape perang ngefly sik ben padha kendel kendel. Mulane arak nate halal. Paham ya? Nggo ngefly, nggih napa? Ngefly. Ben kendel maksudnya. Ora kok ning omah ya tetep ngopo? Ngefly iku keluwen. Nah, ini kalau cerita, kalau nganti saat ini sering dongaaken kelompok-kelompok besar, meskipun saya ada anti sama yang kecil, kados NU, Muhammadiyah. Bagaimanapun keseragaman ini penting. Mergo sholat iso seragam begitu, dia tetap patang rokaat, cara sujud ya begitu, cara rukuk begitu. Teng Somalia, utawi teng daerah ini, Sumatera, teng Baros. Niku Islam iku mau sholatnya tiga kali, hanya tiga kali. Terus engkau sampai ning pedalaman Purwodadi teng Islam Samun aneh-aneh. Sehingga kita butuh mediasi, yaitu lewat as-sawadil a'zam, yaitu cara sholat orang NU dan apa? Muhammadiyah. Mulane sholat itu disunatno jamaah lan jamaah disunatno ning masjid. Masjid itu artinya tempat umum gitu, kados musala kita termasuk. Niki kula tak cerita ijtihad. Dengan sholat di masjid di musola secara terbuka, nggih. Sholat itu jamaah itu kan wajib, nggih, fardu napa? Kifayah. Maka ada standarisasi sholat, ada ukuran umum tentang napa? Sholat. Mergo sholat nak gak ono standare, orang akan subjektif. Misalnya sholatnya ora duwe dhuwit nak sujud suwi. Sing utange akeh nak sujud suwi. Sholatnya wong seneng cepet. Misalnya. Nah, dengan jamaah ini kan ono standar, cek sing sumpek, cek sing seneng ya sholatnya modelnya begitu. Paham ya? Begitu juga menyangkut sendakep. Sendakep umumnya kan ngene. Zaman survei ning musala sing desa itu, ono sing miring ngene, ono sing ini standar. Sampean kalau ke Turki, lalu nak sholat kados tiang baris. Sampean nak delok TV TV, nak tiang Turki sholat tuh tangannya dilepas. Tanglet Mbah Sakur sing nate haji, tiang sholat nak Mekah aneh-aneh. Mulai sholatnya dilepas, tangannya apa? Ini engko balike teng cerita pentingnya guru padha ngeculo driji ke padha. Nah itu tangan membentuk angka 51, terus ngeten pas ilawah dilepas. Wa harroka musabbihatahu. Njen kanjeng hadise yo nyakang. Hadis ning Bukhari yo nyakang. Wong Nabi ngubah-ngubahno musabbihatahu. Nah cara NU, cara Muhammadiyah, supaya cara Muhammadiyah dalam ini kan padha. Pokoknya sangka digegem dilepas. Nah dilepas itu jenenge obah. Wong sangka meneng dadi obah rak jenenge obah. Tapi sebagian kelompok Islam itu diobahnya diubah-ubah terus. Lha itu tenan ini cerita nih. Diubah-ubah terus. Mergo filosofi ini iku ditempleki setan ben kepleset. Wah. Lah jare wong NU, cek gobloke setan diubahno ngono kok wis ceblok. Wong lagi mosok ngubah ngono sisa napa? Nyeblokno napa? Setan. Penting, jadi as-sawadil adzam penting kados NU, Muhammadiyah, Wahabi niku penting. Kula nu setuju. Kula nu anggere salat ijtihad teng pangeran wis ah kowe bae ngalim lah, duwe pendapat pribadi lah, kudu anut umume wong. Itu pendapat pribadi. Tapi saya tetap hormat sama NU. Waduh kula biasa tukaran mbek tokoh NU nggih biasa, tokoh Muhammadiyah nggih biasa. Ketua penasehat PP Muhammadiyah niku kula kenal. Ambek tokoh NU sing kenal nggih pirang-pirang. Wong Hasyim Muzadi jebolan sarang ngoten kakak kula ngono ae. Nggih kula biasa debat, nyanyinya ndak cocok biasa, tapi kita harus tetap napa? Hormat. Karena untuk bikin keseragaman. Contoh gampang balang jumroh. Balang jumroh itu ceritane iku Nabi Ibrahim balang setan. Ketika untuk wahyu nyembelih Ismail digoda setan terus diantem watu. Ada standar dunia yang diterapkan ahli sunnah nganggo watu jupuk ke Musdalifah diantemno secara standar. Secara apa? Standar. Andaikan ruang ijtihad itu dibuka, maka ya kayak Syiah itu jam dilemparkan. Mergo cara cangkeme wong-wong sing ijtihad. Lah setan mbok antem lonton ngono ya ora lara to. Nang ngantem sing buanter, ambek penuh emosi. Makanya orang-orang Syiah kalau ngelempar kan ambek napa? Emosi. Yo jam yo oleh. Nak cara kita ndak oleh kudu watu. Ini pentingnya penstandaran. Nah, ono ijtihad sesuai ngene. Wah, nak tujuane ngantem nglarakno setan. Dhisik pancen Nabi duwene watu, saiki yo nganggo bedil. Mergo kira-kira watu mbek bedil luwih nglarakno napa? Bedil. Engko ana sing ijtihad pun nek wah anak bedil rong pati entuk akeh nganggo nuklir misal. Lah mana malah mina hancur. Nggak, artinya karena ada suatu mayoritas yang cara ibadah balang jumroh demikian, ya, karena ada satu komunitas yang cara ibadah demikian, maka ijtihad sing aneh-aneh ini bisa tereliminasi cara tenggene napa TV ini, tersingkir. Coba kalau tidak ada ijtihad mayoritas, ijtihad tadi masuk akal. Tujuannya adalah ben loro, lah nak nganteme ngono tok kan gak pati napa? Loro. Iku padha kanca kula sing ijtihad kula di kanca wartawan KR nang ngoten. Pak Bah, sampean sebagai ulama berani ndak mewajibkan balang jumroh. Maksudnya, Lah hajinya kan pakai uang korupsi. Podo setane ada teman-teman. Jadi dia protes. Dia kan wartawan, kan sering roh pejabat koruptor itu udah usah balang jumroh lah, Pak. Podo setane ada antem. Mbok yang rukun saja. Podo setane ada apa? Antem-antem. Artinya kalau ruang ijtihad ini dibuka mboten karu-karuan. Iku waktu gale kiai sing ra setuju istighosah jare. Istighosah ora setuju, alasan pangeran jadi demonstrasi jare. Mergo kelompok banyak mendemo Tuhan. Ya itu kan pikiran-pikiran begitu tuh liar. Artinya kalau tidak ada sawadil a'zam, itu tidak ada mediasi untuk menjaga rangka ibadah. Standarisasi apa? Ibadah. Mulane kula nu matur nuwun sanget kalian NU, kalian Muhammadiyah, kalian Nahdlatul Wathon. Pokoknya yang mayoritas-mayoritas. Cuma kalau Nahdlatul Wathon di sini ya mayoritas. Kalau di NTB kan apa? Mayoritas. Yang mayoritas di NTB. Sampai sing dadi gubernur itu putrane Tuan Guru Agung. Gubernur NTB itu Guse. Ketika mayoritas yang NTB kan Nahdlatul apa? Wathon. Sehingga pas pilihan langsung menang. Beliau itu dokter tafsir. Jadi gubernur sing dokter tafsir ya namung putih NTB. Beliau kuliah di Al Azhar jadi MA master, masternya tafsir. Mulai ana pilihan langsung milah wong abahe kiai tope mriko. Jadi gubernur ya keluar aku ya gawa jalalen. Lho nggih tenan. Lan kula nu umpama rapati kiai, cara mboten gadah istiqomah mulang niku kula badhe teng NTB. Mergi seneng kula, tapi wong kula kiai marang dadi dumatar. Wong kula untuk tugas teng Malaysia itu ya seminggu, teng Mekah ya seminggu. Saya itu tidak berani tugas di luar itu. Misalnya jemben teng Palestina kalau sudah bisa itu paling ya 2 minggu seminggu. Karena kita sudah tidak bisa penelitian kayak zaman riyen. Nah, kiai mari kiai kudu istiqomah, loro pokoke dadi kiai napa? Loro. Tapi tak angen-angen wong jaminane swarga nggih tak nikmati mawon. Nggih nek ikhlas kan mlebu napa? Swarga. Sak larang-larange kampus bayar kula paling 10 juta. 10 juta ambek swarga kan larang napa? Swarga. Ngitunge ora kok sak seminaran piro? Sak seminaran paling banter 2 juta. Nah, ngaji sampean swarga. Mulane kula nak ngaji.